Pidalang kondo bonan miji dateng siswanipun kena ing kalungan wonten wigatos menapa nggih Taturun nyekecake kanggo pinalenggah ya siwa kalungan nggih kasinggihan kados sampun boten kirang seca nggih kula ngandhepun ngasandika nggih Gus lan nyisaruni ra kepinakno anggono ngadhep marang panjenengan ingsun nggih dalangan to sampun boten kirang sekecake kula marang yanturan sapa duka dalang kondo buang mengkoto siya kalungan wangi kono tamu mara gati gata kono nggih boten langkung staken mengkoto pisanan jare iku sapa kang dadi asmaku lan panjenengan abdi saka ngendi mara kangge maturaken cetha nggih nek kadipun dangu kula menika kula Demang Kocrik jenengku Demang Kocrik nggih kula Demang Kocrik kula ingin saking negaring Purwacarita kula abdi dalem kan Jinun Prabu Sri Maha Punggung lah sing mburi iki sapa nek dangu kayan kula mangi Joko Sondong kula niku jenenge Demang Joko Sondong nggih kula iki saking negari Purwacarita kula talu abdi dalem kayan Gusti kula Jinun Prabu Sri Maha Punggung mula prenjake ganten jebana tamu sajane kuwi gak apa Joko Sondong karo Demang nggih lubunipun mekaten mila kula bedaran-daran sowan wonten ing dusun niki kula pirengaken menika naminipun dusun Tiban ya iki desa Tiban nggih kados wonten piyayi ingkang ndeduk wonten iku Tiban menika ki dalan Kondoboyo ya pancen iki nyangkut ki dalan Kondoboyo iki mapan ning Pedukuhan Tiban ati karep apa iki lho guripun kula wangi munggah gunung mujun jurang niku kula dipun utus Sinten Prabu Sri Maha Punggung supados pun gawe pados jaran pengurwatan. Awit Sinten Prabu Sri Maha Punggung badhe kagungan upacara agengan niku badhe ngawontenaken ing niku upacara pengurwatan. Lajeng wekdal niku ki dalan Kondobono
badhe putang kan dipun aturi rawuh ten negari Purwocarita supados dipun aturi ngruwat dhateng sedaya para kawulanipun ingkang tasih klebet mangka negari Purwocarita. Nggih menika kadosta ing Padukan Beku ingkang mlebet Kelurahan Limbangan Kendal iki lah niku nyuwun Pak Agus nyuwun sing Pak Bayan menika nggih nyuwun pitulungan dhateng Sinu Prabu Srima Bungkung supados badhe ngempayun Bapak madosaken dalan penuatan supados ngruwat dhateng sedaya warga Dukuh Beku Limbangan niki supados tansah dipun paring teguh rayi dada wilujeng sedaya warga Dukuh Beku Limbangan niki wiwit sakmenika dumugi sakalipun ampun ngantos wonten setunggal dipun paring ayem tentrem agung rejekinipun panjang yuswanipun saged didugi menapa ingkang dados gayuhanipun kayan buming Dukuh Beku Limbangan sak kotanipun pategilan saking sageta ing tetanaman sageta ijo-ijo sageta subur makmur saged kurang kami datang sedaya warga Dukuh Beku Limbangan supados sageta tansah kathah rejekinipun ampun ngantos kirang buka wastra tetanaman sageta subur manus sageta walaupun saged melimpah saged dados inggih menika mulyakaken sedaya warga Dukuh Beku Limbangan kadosta kewan kaliyan ngrisak tanaman sageta sumingkir saking tebih bodho semua sageta sumingkir saking ing Dukuh Beku Limbangan ingkang ngantos tanaman dipun risak dhateng tetanaman kadosta kethek-kethek babi tangga niku sageta sumingkir sageta inggih menika ampun ngantos risak tanaman kagunganipun sedherekipun Beku Limbangan supados sageta mundhuh metunipun sageta kathah sageta subur makmur maripah lojinawi kalkota rancun Dukuh Beku Limbangan niki niku badhe pun sedaya pitul dhateng dalan Kandagara dipun aturi ngruwat nirmanipun sageta Durga Ndak Kalasena. Ya, yen ngono wis tak tampa wis. Ya kuwi wis ngerti apa kang dadi karepmu. Lah pinten-pinten tanggapanipun pinten? Ya aku sing nampa job niki dalan wis ora ngerti cupaping duit mergo sing mecake aku ya. Di dalan iki pae bacani tanggapan oke ya ditung oke, tanggapan sithik ya ditung oke dadi ya. Mergo urip iki dalan ora awake dhewe kudu karo kanca prajogoto kanca kaitan kuwi mergo lagi kanca kaitan ditinggal siji ora mangkat wis cotho dadi wis macinaman dan daya dinayang dadi sithik dum sithik kadung oke ojo kurang minyak teguh bae nggih matur wae pokoke Sino Prabu Simbapoko manut dhateng ngersanipun Bapak Kidahan tanggapanipun pinten nak manut bakenipun saged kelambang kanthi sae njenengan niku wau. Kula nggih pun dibetani panjenengan. Ha iya. Ya panjenengan ora ketang sikil kaku kanggo tali mimpi rembukan kanggo pangantep-antep. Mergone aku iki ya sampah jaman biyen iki tenan. Ana tamar manjri tak rembug gani nganti tak sugoi makendung-kendung geblane malah tumbuh ra sida malah ngebot tangga tanggapane mung sithik tanggapan akeh mah jeneng ya jenenge rezeki lagi sithik ra dadi apa ana meneh sing ana tamu meneh manjeri nggih tanggapane pira manut bae dikongkon karo bapak bareng mulan dosan bisa wong edan blas marep lho Bukan juga yang ngono kulan dari jalan itu. Wah seneng lewat mandiri ada di dewan di tangan blotek barang hidupku. Ora dadi sepurino. Jadi ini orang nasi. Nek niki saestu mantep saestu pun atur rawuh pun ngersakaken tanggapan pinten derek kula Beku Limbangan samanut dhateng padalan nggih. Menika sajeng sampun komplit sampun dari menit itu bebek sak jundul doro sejundul lele sak jundul pun ngeten kanjong ngene wis kare ngenteni dina pinang sing nggih kene sing beto presiden pinten anek ruwatan ku rasa cukup loro wis cukup
Lah nek kok bengi akeh maklumane iki ruwatan iki cukup loro wae. Ampun kene dipun betaken Mbak Ratih kok nggih? Ya. Nggih, Mbak Ratih ngemplak niku. Jane kiai niki dadi nganten iki garek pungkasan nggone nang taruh iki tenan. Jane klebu nganten dipingit kok jek nden mau garek. Oh, jane jog iki pirang inggal kabeh. Anakku dolanan jog tanggal 24 bar dadi nganten ya ora kersa ake. Dadi nganten suwi dikon nyinden yo mesake Mas Untung ditinggal. Nggih. Jadi iki disambat karo Mbak Ratih. Yo iki kabeh rong wae iso iki. Sune Bantal Mbak Ratih iki nglumpake rombongan Nugra Laras sing mayo anakku dole catur uga. Iki aja ngarep karo panggo kanca dhewe. Nggih nek mau percaya Mbak Ratih ku kiai sugih duwit kinten kula nggih. Iso yo kae joh ya. Wah jenenge bakal macam. Ya ning dikalingake dan pun Mbak Ratih kan iso paling kerja apik ngene didikan panatut runtut nanti tengok kakek ini nenan janjo nang sawe jopo wis kalau sepeda iki kampung teh bulan kali meneh yo nek wis mantep tenan bae sing aku ijek jopo bagus to yo manutan dadi pomo sik karo Mbak Ratih sakit patut tenan guys nek karo sing sik kaya lawan nek patut yo jenenge cucu nek cucu tenan iki ngaten gone sak Sramban lajeng ngicipi wantene Mbak Ratih nggih nah dewe warna kan kudu rasake ngicipi suarane jane kekuatan ora nek taguran mboten sakniki zamane jan maju nggih anggen penting mboten gantikan nah ini kalian kula sing kula aturi nembang iki Bu Gondo niki ibunipun oleh catur iki Gondo niki ajeng ten pundi-pundi tetep tumut putrane berkaya ora kenyinden wis padha nek kulon kotak jagane anak kula nang muncake wayang gen ora buncake mulo mesane bojoku kiper nek kulon kotak nggone gen ora buncake yo bune saiki ora etan apa sinom mari joto etokno kadidayanmu yang jadi faktor yang utama apa kembang terus kiamur gede-gede lupean wah tak lepek watane tegus dulu nek jangan tok mawon oh
ditinggalake. Wah, nggih. Monggo. Kapati pun marem ning Mbak Nun sewu sepuh ning ngantane selok wae nggih. Lah ya macem mantep to. Jokoso nggih pun kula matur pun seneng iki King. Kula boleh ke pasar enten negari Purwocarita. Wah ning Sinden kali Yoga kali Dalang niku penguripane benten-benten. Bedane kok napa? Aneh Prawitan iku saya sepuh, tabane saya menep, saya apik. Kita sing nom-nom iku mesti bangsa ura-ura bangsa getak nek sepuh kuwi tabane kepenak dimirengake. Kelingan iku lho cara prawitan sepuh niku. Nenek Waranggono saya sepuh mesti nyuwun sewu ya mesti saya pensiun wong warang. Nek Dalang saya tua malah saya ijek digoleki sedulur itu mergane Dalang ngruwat iki ora tuwa kurang manut aku digolek sing Dalang sing wis tuwek-tuwek aku ya kebu Dalang tuwek Dalang iso nek tuwek mbak teken kentuyan jek payu yo nek tego sesuatu iki digunakake ya kuwi tuwa sepuhan sepi ampuh ngono kae. Nek yo aja menyek wong tuwa mergo wong iki lair bocah dadi nom tuwa bakal ora enek mergo wektune ora langgeng dadi mula aja padha aku sing nom pinter sugih ora kena kabeh iku sing macan-macan bedinayan. Kabeh wong urip paribasan mampir ngombe sapamane mula ayo padha sing rukun sing manunggal mesem karo kanca dondeni rasa serik sing jujur aja melok-melik karo darbe liyan sing rumangsa sugih ya aja nyek karo sing ora duwe sing ora duwe ya syukur dipiwuri ora ono beda-bedake tumrap asor ring derajat cendhek dering pangkat sugih miskin ning bondo mergo kuwi derajat pangkat iki mung sampiran bondo titipan nyawa gaduhan nek dipundhut karo sing paring gesang iki
paribasan suwe banyu sinaring. Wah, nggih. Mula tembangan kaya dandang kula. Kawruhana lha iki kan nembang iki kanggo pitutur karo kowe kabeh. Wah, nggih kula mireng. Tataning wong urip kula sira ning alam donya bebasan mau mampir ngombe umpama manuk mabur lunga saking kurungan niki lunga nyanti paranyo ayo nganti kaleru upama wong lunga sonjo jan sinanjan rawuh bakal bali mulih mulanyo kuwi jenenge pitutur dadi wong urip paribasan urip nang alam donya iki kaya dene mampir ngombe apa manuk mabur lunga saka kurungane ning aja nganti lali karo kurungane bakal mulih nyang mulanyo nggih, wah iki pitutur nggih. Wong nyanyi dipun lajengaken sakmenika wanangganipun ingkang setunggal malih Mbak Rate monggo klanturi nyekal pajenengaken dados wong nanggap kudu ngerti tregane napa. Iya. Monggo Ibu Rate klanturi nyekal. Podang kuning monggo dipun mawi dawa. Podang kuning. Podang kuning cara sagen. Boten samale Pak Haji. Pun boten sampe pelok wis rasa pelok. Yo bawa, kae. Yo bawa ajenge boten do turu. Kopine panas iki, Pak. Nadyan wujud temong peksi. Wah, sone elok ganteng bening aja. Kaya biang lalang. Yang dasar teguh. Ingat lo ya betul. Halus manis bermerak hati. Wis ora
Niki pun cocok niki jaturi rawuh dateng ing pedukan buku limbangan menika sampun mantep kula. Iya. Ikan ngersake lagu apa meneh apa wis? Nggih, lajeng melih mriki tang sepindah-pindah meneh. Dipun